siapa namanya mas? Pak Wagiman. Wagiman. Pak Wagiman. Wagiman. Dan Pak Wagiman. Pak Wagiman karo Superman sedulure apa? Nah, kulo teng mriki niki lantaran RT, Pak. Oh, dilapori karo RT-ne. Nggih, wis surat kesehatan. Anu kaya aku. Aku yo manut, Pak. Yo manut, ya bener ya kowe. Bojone wis dikandani. Nggih. Wis ketemu bojone. Bojone sing lapor RT, Pak. Bojone sing ngerti kowe. Sing nang kene dingin. Tidak apa-apa ya? Iya, mau tenang-tenang apa, Pak? Ano, jaga kesehatan. Ini lebih maru.